Apa jenenge? Nika sampun sampun Rapi. pun nggih pun pindah kamar. Pindah kamar. Tututi pindah kamar. Kabare ning kos. Oh, pindah ngekos. Pindah kamar. Ya cerdas berarti. Cerdas lah pindah ning kos ya. Kayak paham iku cerita karo bojone Bindar kamu kang groso lho. Sak rene ngandake. Ah piye, Mbak? Aku yo ono sing nembung arep napa? Arep nikahin saya. Masa cuma dikasih mahar 25 juta. Lah buat apa saya alim ini? Sangkeles dodol lah kan. Astagfirullah. Astagfirullah. 25 juta itu buat apa, Mbak? Masa saya cuma mau dikasih 25 juta loh ini? Cuma. Main ngaku 3 tahun, 5 tahun. Ya aku paling burine tembok lak jeder kene. Arep ngono tak tonyo. Bener aku ora tertarik. Untuk ora tertarik ya. Umpama kowe tertarik ono ora mungkin gelem. Pede men untung aku ora tertarik. Untung aku ora tertarik ngomong tertarik ono ora gelem. Betul ya. Iki bangune menggo hiburan nang omah ya dianggep ngene. Kok le pede untung aku ora tertarik. Bangun. Umpama tertarik aku ono ora gelem. Sing selama yuta ditolak. Arto anu dengan bismillah ya engko Anton ya. Karo ali kelas. Ali kelas. Sak kelas. Jane enggak apa-apa Mas, santai saja besok nek kalau teman-teman berminat kita agendakan. Selapan pisan, porong 8 pisan, Pak. Nonton seminggu pisan tak bisa. Sambat. Sing selaku waktu kowe. Kowe santai. Bisa setan. Kowe nanggung wong sing dijak. Bisa setan. Setane seneng ngene sampeyan yo. Cah ya pengen. Jadi asline jenenge iki kabeh do pengen ziarah panjenengan. Cuma aku sing tak sawang sakne panitiane Mas Santoso. Jadi kan gini paling enggak kalau ziarah kan 100 orang lebih. Kemarin tuh sampai 140, 150. Ya nek akune wis yang penting anggere sampai makam semua udah kumpul saya tahlilan. Selesai. Lah panitiane yang cari armada transportasinya, konsumsinya, wirawiri parkire, anu kan ya capek toh. Kan aku mikire ngono. Itu segi tenaga, yang segi Kalau teman-teman kan wis ono armada dhewe to. itu kan enak. Enak. Dan juga betah melek. Enggak tahu loh, tapi bener bisa tahu ya roh pas nanti ya mundilan ya. Nggih. Jadi Melangi Mbah Nuriman terus ke Mundilan. Berangkat ya habis ngaji. Pulang sampai rumah 2:30 pagi rambut gawe doan. Kayak dino setu Wae bayaran. Dino setu kan wae bayaran to, gajian malah do ora nyambut kelem sakne ta aku. Ya bener seneng bengi waktu ziarah seneng. Sampai rumah 2:30 yo kabeh letangi. Yo ayam. Bariara ayam ning bariara muni ayam iki tekan omah sorene ra ayam mau obrak bojone to bariane. Bayaran. Dilus-dilus. Sakit ya. Sakit. Ketawe. Padahal saya sudah kadung apa mensemangati jamaah itu selalu yang saya bilang itu idza tadayaqul umur fatawasal ila ahli kubur. Ketika kalian itu sedang sumpek tadayaqul umur itu
rupeke perkara. Iki cara bahasane cah saiki lagi galau. Ketika sedang galau, sedang pusing, fatawasal ila ahli kubur, maka bertawasullah kepada ahli kubur. Nah itu dulu waktu saya pengen pertama ngejak ziarah itu selalu saya sampaikan. Nah saya ketagihan. Karena pendak malam Jumat Kliwon pendak pengen ziarah. Galau kowe kok. Ning makam kono. Ngopo kowe lho klekaran kok. Cuma ngendikane Mbah Idris Lirboyo Allah yarham itu makam yang paling mujarab, makam yang paling keramat itu makam orang tua. Sehebat-hebatnya wali itu masih kalah badan orang tua sendiri ketika sudah meninggal. Ya, tapi tentu dengan catatan nek wong tuane ya saleh. Nek wong Maksudnya orang tuanya ya sholat dalam artian tidak harus kiai loh. Maksudnya dulu kita tahu waktu di dunia ibadahnya bagus lah. Itu lebih keramat. Kalau misalkan orang tua masih ya kakeknya. Bahkan Mbah Idris itu sempat ngendika meskipun wali itu terkenal hebat, terus kamu punya kiai atau guru yang biasa-biasa saja ketika hidup, itu mesti mandi guru nih. Karena apa? Bedanya ada sanad, ada sambungan. Jadi misalkan aku kondang karomai kiai yang ini no, kondang ahli karomah. Terus jenengan punya guru, sing dulu ketika hidup di dunia terlihat biasa saja. Ini ketika sudah meninggal lebih mandi. Masalahnya apa? Iki sing ya ini memang kondang terkenal karomahnya, tapi kan dengan kita nggak ada hubungan apa-apa. Nah guru ini yang ketika di dunia biasa-biasa saja, tapi kan kita pernah punya hubungan antara guru dan murid. Bedanya di situ. Makanya saya kalau ngejak jamaah itu saya usahakan ziarah ke makam aulia yang punya persambungan sanad keilmuan. Mesti itu. Seperti tahu mbiyen tak jak ning pundi jenenge? Ya aku Ndungkelan lah, katakan Ndungkelan. Ndungkelan Mbah Dalharwatu Congol adalah guru dari Mbah Marusali Lirboyo. Mbah Marusali punya murid Mbah Idris Marzuki, saya mondok di Lirboyo, sambung. Terus Raden Santri, Pangeran Sabrang Alap-alap. Ini Raden Santri punya sambungan dengan keraton sini Mataram. Karena dia di Pangeran Senopati. Jadi harus punya sambungan. Seperti malam Jumat kemarin, saya ajak ke Habib Hasan Badri, beliau punya putra Habib Mahfud, punya guru Gus Dodi. Nyambung dengan Gus Dodi. Punya murid Gus Dodi, jadi karena sambungan. Nah, itu lebih bisa sambung. Ya ini maksudnya bukan membandingkan ya, bukan membandingkan wah berarti ulah enggak. Nah, maksudnya ketika ada pilihan, ya siku yang kamu pilih. Ziarahlah ke ulama atau ke siapapun yang masih ada sambungan. Mbuh itu sanad keilmuan atau mungkin nasab keturunan. Orang tua, kakak, siapa ya. Ada seperti itu. Nih lah terus teka lu kok mbahmu terus kok teka. Atau dia iya yo cudeng nyawur. Arep tekan. Meh dicetak piro? Kok anak sudah siaran orang tua, ada orang tua nih sih udah. Udah mas kaget. Iya. Ya lah orang tua. Ada yang urip peger-peger. Udah mas kaget, sok ya. Makanya saya itu cara ziarah nanti paling mantep ning bapak gitu Pak. Jadi saya kaya-kaya bertamu biasa. Jadi memang wis mantep ning wong tua. Atau nek ndak ya itu ulama-ulama yang kita punya sanad keilmuan, sanad nasab keilmuan ke sana. Di tempatnya Mbah Raden Santri dulu saya juga gitu. Cara bahasa dalam hidup saya seakan matur kalau Mbah ini
jamaah saya dari kampung Mataram gitu. Dari Mataram dari sini kan bekas Mataram Kerto. Jadi memang ada persambungannya. Mbah Dongkelan Kerapiak juga gitu. Mbah saya putranya murid jenengan. Ayah saya kan dulu mondoknya di Kerapiak. Biar nyambung. So. Aku suruh kan. Aku suruh. Bola Bali nek iki. Nek niku bola Bali kok. Jeruk gitu. Iki. Oh, karo ditakonke sapa Mas FB IG YouTube MTHM. Jadi nah IG-ne rata eneng ya? Boten aktif. Facebook ya gitu. Hidayatul Muhtadi tulisannya biasa. Karo dicetak ning ngono nih. Tanggal. Sangat. Itu. Oh itu engko tak kandhani. Wih. Sih. Oh, sing aku belajar. Sing njaluk gitu kan. Itu anu Mas Santoso, namanya Hirzul Jauza. Simbah Hasyim Asy'ari Tebir itu ketika menulis lafaz Bismillahirrahmanirrahim di papan tulis, saat dihapus debunya itu suruh ngumpulkan sama beliau. Karena itu debu habis untuk menulis Bismillah, mulia itu. Hasyim Asy'ari. Makanya beliau itu dalam sejarah jarang sekali nulis di papan ayat Al-Qur'an. Ketika nulis Bismillahirrahmanirrahim kita hapus. Iya kan? Berdebu, ini debunya debu bekas tulisan Bismillah begitu. Itu kelasnya Mbah Hasyim Asy'ari tapi. Bagaimana kita memuliakan ayat Allah, bagaimana kita memuliakan lafaz jalalah. Makanya pun kemarin ketika ini ada acara bikin banner dikasih foto ndak Gus? Enggak mau saya dikasih foto. Ya pernah foto Lerboyo misalnya foto mas saya atau foto ayah saya. Karena setelah acara biar larang jogo. Masuk foto nih bapakku jadi luntong gitu kan. Neko. Loh, maksud saya bukan masalah haram dan tidaknya ya, tapi bagaimana cara kita memuliakan, kan? Kulo nate nih. Dorone nih kan biasanya setiap tahun baru sekali kan nonton kalender sing tumbas acara-acara Muhinufus nih kok plus nonton poster dorone ini. Kulo nate nggih mboten dereng sempet. Kulo sik dereng ngurus ngeten niku. Kulo tunda-tunda niku, kulo luntung niku, kulo ke lemari. Kulo kan sampun gadah soalnya. Pikir kulo sok wae lah. Mun nonton selang mungkin masuk bulan apa. Kulo nate siang-siang dimaini niku. Kulo nembe beto poster dorone niku. Kulo cekel ngeten. Ngeten tipe celup banyu niku. Terus resik ngeten. Niku gambare berubah-ubah terus. Lah kulo kan kados nangis teng mriki. Nanti kok dadi saya kados ngeten iki ngeten. Kulo langsung tangis awane pas pada dhuwur napa nggih. Kulo tangi langsung refleks niku. Kulo pendet posternya langsung kulo kaligrafi niku. Saestu niku. Anu dia apa Nggih, langsung bingkai ya. nggih kulo bingkai niku. Ya super. Itu kan dealer beo pojokan pojokan. Setelah selesai kan enggak boleh ditaruh sembarang tempat. Anu tulisannya niku. Ya karena foto mas saya. Ini pojokan mesti ada tulisannya. Jadi jangan setelah habis tahun jangan simpan kalender ini sembarangan. Karena ada foto-foto beliau. Engko nek kula sing saking Muhinufus sekarang nggih kula tumbuk sedaya. Nah, iya makanya untuk memuliakan gambar. Karena ada ulama Gus Maksum, ngerti Gus Maksum. Nggih. Gus Maksum tau ngendi kok, sesuk nek aku sereneng,
Sapa sing majang posterku ning omah padha karo aku ning omah kono. Di santri iki yang ngerti kuwi do tuku poster Gus Maksum dipasang di rumah. Sapa to demet sing wani terus mlebu omah. Ora Gus Maksum ning jero omah. Gus Maksum pernah ngendika ngono. Sing pasang posterku ning omah aku njogo omah. Sama orang Islam. Bahkan dulu sahabat Ja'far itu bagaimana mempertahankan benderanya Rasulullah ketika perang. Sampai dipotong kaki, potong tangan, semuanya dipotong. Ketika bendera itu belum diambil sahabat yang lain, beliau masih hidup. Sahabat Ja'far. Jadi sampai tangannya dipotong. Terakhir sampai beliau gigit. Udah semua sahabatan pedang. Ketika bendera sudah diambil sahabat yang lain, saya pasrahkan padanya. Itu konsepnya perang. Maksud saya perang itu ya benar-benar antara orang Islam melawan benar-benar orang kafir. 100% kafir dengan 100% Islam. Udah periuk itu kan juga dilema toh. Mesti dilema itu ada satu Satpol PP yang pamitan terus pakai apa itu? Nulis story di sosmed itu. Ya memang benar waktu itu dari pemerintah salah. Karena ingin menggusur makam Mbah Priok. Itu jelas salah itu. Untuk digusur. Tapi yang sebagai Satpol PP, piye? Saya juga cinta kepada Mbah Priok, sebagai ulama saya juga sering ziarah, tapi saya harus tugas negara karena saya bekerja seperti ini untuk nafkahi keluarga. Ya ini kan mati tadi ya. Ya ini kan sing repot sing korbane kuwi lho maksudnya. Bukan pemerintah yang menyuruh, korbane ta dadi. Ini kecelakaan cara waktu perintahnya ya perintah salah. Makam kan sapa to sing trima? Sebagai orang Islam ya serah trima to makam digusur. Cuma ketika yang disuruh untuk menggusuri padha-padha wong Islam ya terus awake dhewe piye terus. Bojone papat manut kabeh ora sing tukaran blas. Pengen wae. Ciro lah. Sadar diri ada Ada diri. Siji rong oleh. Ciro lah. Papat lho kok campur kabeh bojone piye. Jos. Top. Kok iso asal restune sing istri pertama? Iya ya Mau maca jausan galak el setiap hari to. Malah dikon. Kita malah dikon Mas kan. Baru nama itu terus ikon rabine ono. Ngono. Pengen ra we. Pengen. Gun pengen ta. Ora iso. Jawa Timur saya sebagian masih ada yang dikongkon nikah lagi kalau istrinya masih ada karena pertimbangan keturunan. Panjenengan punya pondok. Dari saya cuma bisa memberikan 4 keturunan misalnya. Masuk generasi berikutnya yang meneruskan pondok sapa? Mosok kon wong liya. Jenengan nikah gitu. Ya sing goleke bojone ya. Carikan santrinya atau siapa. Gurunya Gus saya itu Gus Hanif itu istri 3. Anaknya 17. Itu jarene esuk njuk sangu, wis sampai lali. Loh, mau wis ta awakmu? Dereng bah wau Mas, senes kula. Dadi apa itulah gitu. Ben isu antri minta sangu sekolah. Salusin setengah. Setengah. Lho cuma ingin apa pertama cetha ngalim. Sakti. Kaya. Di Kediri itu ketika ada yang kesurupan. Kowe gelem metu apa ora? Nek ra gelem metu tak kandhaki Gus Hanif. Metu demi teh. Wis ngono tok lho. Jajal wis ana kesurupan. Gelem metu ra nek ra gelem tak kandhaki ngono. Kok saya ngamuk nang kowe. Betah demi teh wae to ya. Ya Gus Hanif itu sampai seperti itu. Wis to nek ana wong kesurupan rasanya nyelok aku. Omongno jenengku wis waras-waras. Bendo paling. Ini garwane telu. Ning yo ngalim. Jual ngalem itu. Jualan madu sama obat jadi obat racikan.
Nggih. pakai rempah-rempah itu. Ketika ngeracik itu ana semut loro sing tiba. Beliau tahu. Tek ana semut. Tapi kan di kumpulan rempah-rempah bingung to ora goleki. Akhirnya satu keranjang itu suntak ning jogangan diguang. Seharga 3 juta loh itu. Itu santrinya Gus. Lah kok diguang teng riku ngono ya. Nek tak guang ning mburi omah tekan omahmu kok malah anu. Semut loro tiba. Mergane apa nek kadung tak racik, cetha aku mau ngerti kan ana semut. Nggih. Ya ora nganu to najis to dia. Wis 10.000 wae. Oh, sikat sanal daging ya toh. Iku santri dulu pernah ada sing ngono nggih. Dadi makan lauknya banyak semut. Iya iki larek ngilangi angel kadung wareg ta wetenge. Akhir apa? Lampu dimatikan. Dadi petengan. Wes ora ono semute ilang semute tak dimakan. Petengan. Petengan ra ketok semute. Ya wis cah ngeleh piye to. Aduh lapar. Lampune dipateni apa itu? Ya untungnya bengi, nek awan repot. Bayar tutupi sarung. Paling merem ya. Merem. Ala semut. Sanip. Ana semut endi ra roh aku semut ning merem. Soalnya mau diagendakan ya apa? Soalnya saya merasa di tempat nyabah itu belum 100% tuntas. 100% tuntas. Jadi cara memang saya masih butuh pembersihan hati. Nah, perlu nih kan. Jadi liane diresihin. Saya kan beda, maksudnya anu nih kan itu. Nek dalu niku kula ngimpi nang Ndoro niku tapi nggih niku. Dadi lagi enten prosesi kok pembersihan. Pas kula mriku kula mboten nate mboten sih ya, saking petenge niku. Kula langsung balik niku. Model ngumbengi jam berapa? Kula tangi pas jam kalih. Niku tangi kula. Kula Ade delok jam pira ya? Gili kata bisa kali. Ora yang ning gone kono setengah 3 ya. tengah telu. Jam kali wonten dalan. Enggak ya ning dalan. Nggih. Kula kan tangi niku. Gini kula ngerti-ngerti kok kok peteng banget. Mboten saged ningali kok saking peteng. Tapi kula ngerti enten dalane mriku. Si. Mau krasa kula niku enten Ndoro lagi bahasan niku mencuci napa bersih. Nah iya, ya itu dulu kita modal kita berlima itu. Tapi kalau gini nih, itu ben biasanya kan Ndoro kan sakit cium tangan apa. Nah niku Enggak. sakit petangnya nih Gus. Wih kok lagi Ndoro nih nggih Agak resek-resek nih. nggih lagi bersin apa lagi nyuci. Bahasanya ngerti, tapi kalau mboten ngertos saking petangnya niku. Terus kula balik niku. Terus enten apa meneh kula mboten kelingan. Kula tangi pas jam kalih. Nang demit wae, Mas. Yang anak sampai gini-gini, enak sekali Gus. Anak sampai. Enak. Beda ya. Iya, Mas. Kula nate biyen zaman kalau Ustaz Muhammad pisan niku nggih niku paling di mriku terus beliau mun napa berdiri niku terus pas bacaan niku langsung ke atas itu. Ustaz Mahmud kan memang jelas toh sanadnya jelas murid beliau. Nggih. Dan juga Ustaz Mahmud yang dipasrai untuk menjaga rotib kan. Ya kedekatannya mesti lebih dekat Ustaz Mahmud. Pengamal rotibnya sing jaga rotib beliau. Kuwi lagi ndek telu Gus. Buaten kula eling-eling aku salah apa ya, ana salah apa. Kok sampe mikir ngeten niku lho. Apa ngeten sing salah kula buaten. Salah ra anu ya, roh. Kuwi lho. Sangarane betul. Sangarane betul. Ya. Saarepmu nek. Bebas nek nggo terang. Khusus kowe bebas. Terang. Bisa maca to kae tulisan ke wong edan kuwi tanda tanya atau bebas ya kuwi nggo kowe ngerti ra? Ini memang nek awal-awal Ndoro niku kula mbiyen kan nggih blong-blongan iki awal-awal promo niku apa? Tapi nek sampean tahu cerita Malu Pagar Nusa pernah cuma latihan secara fisik atau sudah amalan-amalan pernah? Amalan ping kalih kan. Apa? Napa niku? Di pelawan. Kekebalan, pernapasan, sampun terus mati mboten enten latihan mulai. Nggih, Kebalannya apa amalannya? wah mentang itu zaman MTS niku kelas 3. Pom model isian. Mboten enten Mengamal. kosone, terus bakto magrib niku diwaos.
Nggih enten napa? Asmane Gus Maksum. Maksum niku, wirite niku. Kan poso Tawasulnya masih ingat? Mboten. Ada Syekh Alwan ya? mboten anu blas. Wis berarti udah dilepas berarti. Lah biyen awal ngene Gus niku. Oh, sudah dilepas. Jadi sama saya dulu ketika mengamati sesuatu terus ketemu Abah Husain ayah saya yang sekarang ini saya itu ketika udah dibersihkan amalan sing biyen-biyen itu lali blas ora kali. Nek sing nggo cewek lah mboten lali to, Gus. Iya ngono kuwi to kok. Piye to? Lali kabeh. Pengen rawe. Mungkin awal kepanggih Gus langsung ditembak nih. Melu apa raja mampu. Melu apa pakar usaha bisa. Nah, aku mbiyen nek rong salto dadi kewan apa nu mbiyen rong anu. Gus mbiyen bahasane ngeten niku. Ya Ibnu Alwan kan sudah gitu. Jadi salah satu Ibnu Alwan itu bisa memasukkan kodam apa yang kita inginkan. Jadi pengen apa saja ya bisa. Bahkan jurus kita bisa menguasai segala jurus yang kita mau. Meskipun butuh latihan ya. Jadi misalkan saya ingin jurusnya Jet Li, ya masuk. Oh nek biyen niku enten prosesi Karoman itu. nebi ningali kula. Dadi saya enten sing sak angkatan sak ndhuwure kula, terus enten sing warga-warga niku sing do ngeten niku. Engko ya tidak terus sekali terus kaya Jet Li ya ndak ya memang tetap harus nanti diulangi sampai benar-benar kita gerakannya luwes. Gerakannya bisa meningkat. Tapi biyen niku nate kan enten wargane, Gus. Dados kan pun diajari ngeten niku sebagian to. Niku do gojekan niku. Nggih, gayeng niku. Gojekan Terus nang pencak silat ya. digojengi niku nganti nangis niku. Apa niku? Iku bi. Dikitik nawa dan niku nganti nangis nangis niku. Ngerti-ngerti sing bae sing mboten trima niku. Wah, ngamuk-ngamuk. Saentene warga sak pagar nusa mboten sing ngedal nih. Mboten enten saged ngedal niku. Wis akhire mun wis katok biasane enten, wah tak gawe adem wae wis sendal napa-napa. Biasane nek misal kaya pocong kan gampang-gampang ibarate. Nek niku mun namung sedakep ngeten niku digedruk lemah niku. Tok nek kabeh ilmumu. Wis akhire wis warga-warga wis ra iso wis ngapura wae. Jejer niku. Ngapunten nggih, Bang. Ngapunten nggih, Bang. Ojo dibaleni. Iku mbiyen guyone kancaku ya do ngono kuwi. Ning pondok. Lho, aku mono tok cara dene tok jahili tok anu gak apa-apa, aku ora masalah. Cuma engko mesakne awakmu nek mbahku ora trimo, ngono. Iya. Lho, aku tok dolimi gak masalah, cuma engko nek mbahku ora trimo ya tanggungan dhewe. Senengane ngandakne mbahne. Ya wis mbahne ampuh, nek ora ya ora. Iya, wani mati direkke. Dhek kan wani ngomong ngono kan mergone ndek mbah ampuh. Nek mbahne gak ampuh ya piye. Pas jaman kan akhirnya ngidugi makon. Sumbah mukur ning jaba, ra iso mlebu. Nek keseger sing ngeten iki tok. Nah iku saged sing ngedalne paling sing warga sing tingkate sing dhuwur mleh ngeten iki. Angger dipetakno sabuk sing putih ageng wis sabetno men paling medal ngeten. Kadang dipikir gelemen malam minggu wis do digebuki mlayu-mlayu sak desa ngono wis dikom kae ning banyu apa kae terus dikongkon kan tuku gorengan apa-apa. Ini tenan fisiknya dulu ya luar biasa loh nek bakal saya. Dulu kancaku sing melu wusu ngono anggere latihan ngono. Dah pemasangan dulu. Lari keliling lapangan berapa kali? 18 kali. 20 kali. Lah urung sida latihan wis lempoh sekilesan. Nek lapangan ping 20 ki. Lah nemu ping 3 lho. Urung sida 20 ya. Telu inget tok. Tok tengah lapangan. urung tok ta. Tok ping 20. Semende gawang ya. Dadi penonton. Nek nang Jawa Timur memang ke bawah. Jadi cara semangat pencak itu masih ada ya Jawa Timur. Soalnya tawuran anu ini cuma dibawa ke Jogja seraka anggo. Saiki arep ampuh kok ngopo to awakmu. Kok klithih ya malah engko sing dikasuske awake dhewe. Nah, malah diklithih terus dipateni terus mlebu awake dhewe malah. Ngampleng wong ya 7 juta malah. 15 juta dari mana? Nek misale enten paling nggih mboten kados Jawa Timuran terus rame-rame. Ora ana. Nek kene iki malah kebanyakan yang bisa masuk di Jogja itu yang pernafasan, yang tenaga dalam. Nggih. Seperti apa itu?
Nusantara apa? Tapak suci ning Bali apa gitu kan? Satria Nusantara. Satria Nusantara. Nah, model Satria Nusantara terus ana sing jenenge Bina Insani atau apa itu loh. Berarti model-model tenaga dalam. Sehingga nek tenaga dalam bernapasan bukan untuk kanuragan murni, tapi untuk kesehatan. Akhirnya larinya kesehatan. Ketika kita bisa mengontrol pernafasan kita, tenaga dalam kita ya sehat terusan. Jadi larinya gitu. Makanya sing melu mah wong tua-tua malah sehat. Nek biyen niku enten rencang kula kan cek anam ya. Kan betul nek biasanya cah SH Winongo lah agem kaos Winongo bisa ketemu tempun di beda wilayah kan dijual-jualan kaos. Dewe niku enten rencang kula terus niku enten trainingnya niku daerah lor niku. Nah niku mlebet teng griya niku jual-jualan kaos. Kok jual-jualan kaos nang? Oh cah nongo cah kene awake di kana lor niku. Enten terus tugu PS hati napa teng daerah kota gede barang niku enten. Ke zamane terate pencak silat niku menang olimpiade niku lho. Niku terus booming niku rada rame. Anu ta sapa iku jenenge? Biyen nate. Hanifan kuwi apa ya? Nggih. Nah, kan SH ta iku ra. Nggih. Terus lebih rame kayak pencak silat. Iya, SH itu. Hanifan kok apa? Sing iso ngrangkul anu dadine Jokowi karo Prabowo iku lho. Nah, kan Yang sesuai. Ngrangkul Gunil wae ra dado. Ngrangkul Gunil ra iso ngrangkul Jokowi. Nah kok do musuhane napa? Yo daerah seneng kekancan. Daerah rame ora. Musuhan apa yo daerah seneng kekancan. Nek seneng kekancan mesti do ramung sukuan. Iki to iki. Daerah gayeng. Nek iki paling ramene politik, mungkin napa napa. Nek dipeta teng Medion nggih mboten payu. ora penting iya ora payu. Daerah ya. Kene partai nih, jadi kampanye. Nah, gumun P3, PDI kota sekali bentrok 5 titik. Nah, Arafat, kalau ini ketika Arafat Eropa ya. Cuma kanuragan itu nek sing dari kekebalan itu dari beberapa guru yang pernah saya tanya itu ya kekebalan itu di kulitnya, tidak sampai tulang. Mungkin dia bacok rata das, tapi nek dihantam dipukul ya ajur toh balungnya. Nah, susah. Jadi memang kulitnya diiris dibaca ya ora apa-apa. Tapi nek digebukne ya tetep remuk ta balungnya. Dadi mboten anu ya, otot kawat balung mesti. Wah, nek wis gatot kocok. Rata-rata sing Gatot collection ya. kalau memang benar-benar yang ada ya itu luar biasa. Jen lembu sekilan. Di Jombang itu malah pernah ada sampai sekarang ada itu ada Hizib Saifi namanya. Hizib Saifi itu kita berkelahi dengan orang tanpa menyentuh, kita menggerakkan tangan kita seperti nyabet pedang. Jadi wong sing ning ngarepe ya beset-beset kaya kena pedang. Langsung Hizib Saifi. Masih ada itu di Jombang. Golek iya. ngopo? Ngerake nyawa. Hizib Saifi. Lembu sekilan termasuk awal nih. Pernapasan. Dulu saya itu pernah neng Purwodadi jeneng Selonjari. Waktu itu saya minta amalan jenenge lali aku. Apa jenenge? Madura. IZP apa tadi lali aku jenenge? Madura, paling dari Madura itu. Itu dulu sejarahnya jadi ada ulama Sungai Raja, jenenge Sungai Raja. Itu bahasa Madura. Jadi ketika dulu Belanda datang itu ada ulama yang ya Allah saya minta ilmu untuk mengalahkan Belanda. Nah, waktu itu beliau ditangkap Belanda, dimasukkan ke sumur di tepi watu. Ketika beliau bernafas, batunya naik, ketika batunya turun. Jadi
Batunya itu sudah bisa naik turun di sumur itu. Nah, itu beliau punya ajian Sungai Raja. Sungai Raja itu dulu ketika ditembak jarak 1 meter itu peluru hancur. Sungai Raja. Terus saya dulu pernah minta itu. Cuma ketika melakoni molimo itu efeknya ya langsung kualat. Ketika dipakai untuk mencuri misalkan, tangannya bosok. Ketika dipakai untuk berzina, wetengnya melembing, loro. Sungai Raja. Tapi hebatnya seperti itu. Ini bayangkan tuh. Bukan kebal lagi itu. Ditembak peluru hancur. 1 meter. Sadarnya. Iya, akhirnya hancur. Itu Sungai Raja. Tapi ketika saya ketemu Pak Husain, ilmu ini gue ngopo arep ya seluntur kabeh to kan. Piye to kan. Iya nek saiki arep gue ngopo kowe ora dadi angkatan, ora dadi polisi, ora dadi apa-apa. Arep gue ngopo arep. Ada yang meteor. Benar ya. Nadai meteor. Sangat aku itu. Ngeri itu Pak yakin. Ya kan ya perlu ana kowe ngono kuwi. Lah ana kowe wis paneng. Ada peluru lah, peluru gede. Terus guru saya itu bilang gini, itu kan lek selamat. Ayahnya Gus saya itu pernah minta amalan kejadukan, kekebalan. Mbah saya minta amalan kekebalan. Mbok rasah sing penting selamat wae. Mboten. Kula nyuwun amalan kekebalan. Ya wis tak kei. Langsung bisa dicoba, bisa. Pulang dari tempat dia di tengah jalan tabrakan. Motor hancur, cor motornya. Jen hancur itu motor. Beliau ndak apa-apa. Lecet pun ndak. Akhirnya mikir, lah ya bener. Awakku ora apa-apa. Ning motorku ya remuk ya tombok nah. Akhirnya balik ke tempat kiainya. Kiainya cuma ketawa. Diomongi sing penting iki wis selamat, rasa butuh kebal. Nek wis selamat kan mau rasa do tabrakan ya to. Nek kowe nyuwun njalukmu kebal ya tetep tabrakan, senajan kira apa-apa kan rugi motor. Iya, rugi to. Ya bener awake ra apa-apa, nek motore remuk. Harus balik ke tempat kiainya. Udah jadi minta. Saya mintanya selamat saja. Ya bener kan? Misalnya kita terjatuh dari jurang misalkan, kebal, ra apa-apa. Tapi kan tetap tiba. Nek selamat kan nggak jadi terjatuh. Iya dah. Bapak kula nate ini Gus nih. Kan asal ijazah ning ngeten niku. Nggih mboten tiyang kenal. Kula di lewe nek sampai apal berarti ya iso nurun ning kowe ngeten. Kula mboten saged nggih. Ngenten rencang kula sing pun warga sering ngamalin nggih mboten apal nggih. Dados mbiyen nate merantau daerah Jakarta napa pundi. Terus ditemoni enten tiyang sepuh ngeten ngejak ngobrol terus. Ditawani kan, pengen apa? Ditawani ngeten niku, pengen kebal, pengen sakti, pengen apa ngeten niku. Nggih, bapak kula sering guyon, Gus. Anu, Mbah, anti utang mawon. Ora enek amalan ngeten. Wis penting selamat ae. Nggih, namung pinter lafat ngeten niku. Diajari mbiyen langsung saged. Nah, tinggi dikeroyok tiyang teng pundi di ajeng ditodong niku nggih. Alhamdulillah nggih selamat. Kula diajari nggih mboten. Enten rencang kula sing sering ngamali niku nggih mboten anu ya. Sing selamat. Nah, amalan atau ijazah sebenarnya kalau gurunya itu waskita itu bisa melihat. Ini pas enggak dengan kamu? Ini cocok enggak dan jodoh atau tidak? Ya kan seperti itu. Saya ngerti. Jadi misalkan aku ngerti nek awakmu kuwi ndelok darah tinggi, ya ora mungkin tak kei kopi. Misalnya. Aku ngerti nek awakmu ndek diabetes ya ora tak kei sirup. Berarti nek amalan nek cara ya nyuwun ngapunten, cara belum waskita ya saya minta apapun dikasih. Tapi kadang ada juga guru yang seperti itu karena dia sudah mujisul mujis. Mujisul mujis itu sudah bisa mengijazah kepada siapapun. Jadi memang sudah punya wewenang itu. Saya punya guru yang namanya Gus Malik Blitar itu. Datang ke beliau minta apapun dikasih. Ya karena beliau sudah memang mujis. Jadi memang punya mandat untuk mengijazahkan apapun kepada siapapun. Jadi sudah tahu kadarnya. Kan njaluk amalan iki ya kowe tak gaweke wadah sithik sing semene. Kan njaluk amalan iki ya tak gaweke nggone sithik men kowe ndenggon. Dadi minta apapun wis langsung dikasih. Gus nek didamel ngeten pripun ya ora apa-apa awakmu ya kuwate ning ngono kok ya wis dinggo. Gus nek ya wis ora apa nganti ngono.
Gus Malik Blitar. Kadang-kadang teng wetan iki sik edan-edan gitu. Heeh. Yang guruan ini. Ya cuma kadang nih yang ngono kuwi perlu ketika isih enom to. Kan wis mundhak umure sing merasa ya sing penting iki selamat wis ngono. Ya misalkan saya difitnah atau didolimi orang, ketika saya sakti ya tak parani tak jak gelut. Akhirnya kan isin toh. Cuma nek keselamatan atau sing levelnya tinggi ya dijarke wae main glimbang-glimbang dhewe. Kan lebih berwibawa malah. Main kukut-kutut dhewe, rasa dilabrak kejar dhewe. Kok tenan. Rasa dilawan. Malah. Iya, Bang. Ya iya, Bang. Malate. Lu kok tenan tok. Ya biyen niku enten kan. Sadurunge kula niku. Nggih maksudnya ya termasuk sing pintune kula nggih awal-awale. Iku nggih enten. Nggih kebal iku sering melu jatilan gitu. Nggih melu teng pundi niku awal-awale gene Gus. Iki gurune ngasih ngaji iki. Copot lambine, Gus. Ayo cak baca-bacaan sing ndi. Copot lambine ya, Gus menan. Nggih jamaah padha trimo do ngadeg wis dumbar dinenge wae. Enten apa Mas? Oh, sampean gurune. Ayo nak coba baca-bacaan. Ini Gus Dodi sing nemoni. Nggih. Niku nanti enten niku. Terus. Nggih. Nggih ampun ngaten Mas, mungkin nek kena niki nggih tenan nggih ketahen nggih lara. Ora wae. Mboten napa. Saya pundi mau milih hasil dibacok. Niku manten ben kebal sering mau jadi lah. Mun dinengno kabeh niku terus akhirnya mantuk. Nah, teko dalan niku jungkir walik ning Pak motor. Ngenten ping kalih nek dadose ngertos dhek niku diajari tiang-tiang niku. Padahal nek tiang ngertos dhek namung 3 niku. Terus akhirnya dhek niku ngiris-iris napa niku terus keteni. Terus dhek lagi sadar kok apa ora kebal. Dadose ucul. Terus luntur, mlebu mako luntur. Lah akhirnya melu ngaji niku. Oh, mlebu mako terus ra niku ngiyange koncone kok. Ra. Ayo. Aman. Ini juga praktek mah ya. Mas Priyo jare sampe apa ke? Kula niki nanti jam. Mas setengah Priyo kali sing nol. juga praktek. Kan gandeng lho, Gus. Ngene kula gandeng tembok. Kula setengah kali niku baru ndang apa. Lajeng film teng kamar. Tayupan niku. Lah dan cetha ning kan mboten enten tiyang nempel radio napa. Dalu-dalu niku. Ya kodam-kodam. Wah iki tayupan iki. Nah, biasanya kurang mirengnya paling dramben. Nah, terusnya dramben tak makam pahlawan. Ini tayupan dicetha nih kok. Dari turu ki karo ngrungokke ngono ki. Saya angler. Nek biyen ono lho, nek jahil tenan duit wedok. Kena ate Gus sing ngene kula. Tapi aneh niku nek maksudnya tiang niku blong-blongan nakal niku malah mboten diganggu. Tapi nek purun salat napa-napa nggih purun ganggu. Kon nate ditarik sikil kula nate niku. Ketendang. Ya wirid bareng akhirnya terus pindah. Iki sambat niku. Nek ngono terus aku panasem ngene. Tak kan lunga ora gelem aku suwe ning ngene. Bisa ing kene anu, Pak Darman lho, Pak Darman Nekromo. Wis sak teruske. Wiridan ing Masjid Nekromo ya diparani karo pemimpine. Awakmu nek wiridan mbok aja nek kene. Ya nek aku iso ngampet ra apa, tapi anak buahku kepanasan kabeh. Jadi memang benar ada amalan apa yang efeknya ning gone demit sekitar itu memang bikin panas. Ya ada. Mulai ya ora iso disalahke wong nek cara nyuwun kan selain ormas kita ya, kalau Muhammadiyah rumahnya ada hantu bacakan Quran saja ya kan ngono ta. Ya memang ada. Cuma kan ono sing demit iki kadang wis padha islame ning jahil kan ya ada ta. Wong Islam sing nakal kan ya eneng ta. Diwaca Quran ya dirungokne ta ya. Quran. Iso. Nah, lir boyo ki diwaca Quran ana demit dibenerke malahan.
mahrotmu kleru ngono. Ora gredeg kena sing maca. Ya iso macake kalau tak ngono. Nyok iki sing maca. Aku tak nyemak. Bayi Lirboyo itu dulu pernah ngendikan. Jen di Lirboyo itu hafal Quran loh kelasnya.